Assalamualaikum, Mbak Indah. Waalaikumsalam. Waduh, lapo sampean niku Mbak Indah? Wis biasain jahit. Iki lho, aku mari teko healing. Wi. Tak kei oleh-oleh. Tak delok status wingi. Duh, kok cik seneng rek juragan iki rek. Iya, Kok di sampean? Mlaku-mlaku ambek bojoku ambek anakku sampean iki opo? Koyo mari cair iku ya, melok cair-cairan wong-wong ya. Waduh, pen niku ya apa? Lah apa cair-cair? Gak cair aku. Mari oleh landasan. Waduh, seneng rek. Kok healing nang wingi rupane kok numpak getek, numpak kapal iku ya. Iya kok lho nang pantai. Saya tak kei iwak asin iku sampean tak kone iwak asin. Alhamdulillah senenge sakmene bak rek. Opo ae iki doan jan sampeanku. Baik ya luwoman. Ya apa pen niku makane sampean ku ojo kerja tok jahit ta. Ayo opo rek gak kerja. Lah iki yo sanjane sampeanku paling sip wis tanggoku sing luwoman dhewe. Kan makanya ojo jahit ae sekali-sekali healing kayak apa mbok diakeh-akeh kok dijupuk tok duwe. Makane duitku tak gawe healing. Toyo aku bali kok dikene iki. Kandhani engko jupuk toyo sampean eman. Wis lek ngono aku tak mulai sawan kok digoleki anakku ya. Suwun ya ya sampean tak mulai. Waalaikumsalam. Duh, alhamdulillah rek oleh rezeki. Yo ngono anjene yo tutiku. Lek dipekni sore ku rontok kuwabe wis enak wis iki meneh gak blonjo. Lek iki masak ya Allah sakmene kuwae lho. Yo wis lek ono wong kok iki tuti ngono rek ya. Mending cukup ni sore ae cek rontok kuwabe do. Wis ta lah rezekimu iku temen lho koyo aku ngene iki lho. Oleh sak kerwes.